Anakku nggih Dewa Kumara. Wah, wonten dawuh. Matur nuwun sampun paring pitulungan dhumateng kula. Tak kira yen to aku ora maju ming mindhon gaweni. Menang apa Kang mau? Sajake menang. Wah. Kok ketoke mung gamping temen wong ketoke mau kowe dipolo Baladewa kan, Juk. Ya karang duwe kamanden mestine. Kemanden ya kuwi karepku. Karang keslomot mik ya. Ampuh tenan kok pendhita. Lajeng sakmenika kados pundi kula dhewek dawuhipun Rama Penemban Dewa Kumara wonten dawuh. Iki pancen kewajibanku aku wis saguh marang sinuwuning Ngastina supaya nyirnakake Semar Badranaya lan Bathara Kresna. Kepiye Kang? Arep nyirnakake Semar wah iki ya tangeh lamun. Wis kowe meneng wae togo karo Mbirung Butuh. Meneng wae Kang butuhe melu. Pokoke butuhe melu ora bayaran kae melu ngono. Wis teko meneng wae. Kula nderek sak mangke Penemban badhe tindak pundi sampun siaga tata yen kaya mengkono tut uri lakuku yen ana baya pekewuh tandangana. Ayo togo belung melu nderekke Sang Penemban. Pamyat busana maneka warna renggeng kencana retna bro
bandera layuku mitir sintrang pandresing maruta maraning wiyat mantyan kumlebeting dwaja subrastra kayu kaprapal puspita anjraing bumi ron mawur ketyup Arikala semana bentak perang wonten ing negari Ngastina ingkang saknyatane dereng wonten korban Nalendra Mandura Prabu Baladewa kang kasapuing angin kang langkung ageng kontal dumawah wonten ing negari ing Mandura sinegek ingkang Gentya Winasita anenggih ingkang kinarya sambeting carita menika ta warnaning kasatriyaning Madukara rikala semana Raden Janaka kaadhep para garwa nampi piswanira Pandhita Sokalima Begawan Durna senajan to amung kasatriyan yen to sinawang saka mandra kadi mawa kumara Tanah
rujak nangka rujake para sarjana aja maya timen lestari witata menika ta warnaning kasatriyaning Madukara najan mung adeging kasatriyan sayatane katon mawa kumara mawa cahya gumebyar tinon saking akasa rikala semana salebeting pandhaping kasatriyan Madukara Raden Janaka kadheaken para garwa Madukara Yayu Sembadra lan Dewi Srikandi duh wanita kang sulistya ing warni dasar Raden Janaka dadi lananing jagat rikala semana nampi rawuhipun sang Begawan Durna Resi Kumbayana awit ing mriku Raden Janaka tansah tuhu bekti marang bapa guru ya guru rikala semana sampun tinampi ing kasatriyaning Madukara tidhem permanem datan sabawa kepareng cipta rengganira ingkang dereng kawedaling latri sang bagus asmunya kamanungsanira lireka dikamantyanana kongas sing mawas leng-leng bronto
Anjralir puspitarum Kasilering samirana ambre Kungas gandaning sekar gadung Tanana kang kuciwa raras arum seping driya ngaturaken pambagyo sugeng rawuh Rama Penemban gandhek lebudeg manyar-manyar tak tampa ngger anakku bocah bagus sembah pangabekti kula kunjuk Sri Kandi Sembadra wonten paring dawuh pangeran aja banjur ngasih kata lompen diajeng sakloron banjur aturna pangabekti marang Rama Penemban Duna Rama Penemban ngaturaken pambagyo panakrama pangabekti kula kunjuk oh ya iki nek sik suarane apik iki mesti Sembadra iki tak tampa ya nduk kowe wong ayu wong ki nek ayu ambune ya wangi kula iki ngaturaken sembah pangabekti konjuk Paman Durna anek iki ora bakal sinangling aku yo kelingan jaman semana ning ya nduk Sri Kandi tak tampa kowe sesuk pelatihan mana inggih tasih oh iya wis kok ya seneng temen anakku Janaka ngger kowe dadi wong bejo inggih paman duwe bojo loro kok ya ayu kabeh yes sesuk nek ana liyane aku kenal sak sampunipun prayogi lenggah janur gunung Bapa Penemban rawuh wonten ing Maduka iya aku pancen wis tak niati aku kepengin ana Madukara pun Bapak kangen ger kangen karo kowe kangen karo Sembadra kangen terus jan kok marake betah nek nang kene ngatos-atos lho Kakang Bok kula jan nek terus raine Pendhita Durna iki jan ya sing sabar aja kaya mengkono aku ora iso kok kaya-kaya rasaku ki ora kepenak ngono lho Kakang Mbok ditentremke diajeng ngatos-atos lho Kang Janaka wonten wigatos menapa Rama Penemban kersa rawuh wonten ing Madukara iki ngene ya Janaka inggih tekaku rene ora kok merga ming tilik ngono ki ora apa aku arep golek bantuan kowe iki ora ning merga iki ana kahanan sing penting nek wigati iki ora apik nek penting luwih penting merga iki kanggo uripmu besok-besuke
bab perkawis menapa menika Rama Penawi. Iki ngene. Urung suwe iki aku nampa sasmitaning Jawata. Sasmitaning Jawata. Merga aku ngeman lan tresna marang kowe iki muridku sing tak tresnani. Dadi aku kuwatir yen aku ora rene kowe ora ngerti bab perkara iki. Lajeng perkawis menapa menika Rama Penemban? Nah iki kowe ora ngerti to. Sejatine kowe lan para garwa Madukara kene bakal oleh nugraha. Bakal oleh nugraha. Kang wujute Wahyu Tritunggal. Nah, apa kowe ngerti Janaka? Kula mboten mangerti. Lah kuwi. Mula dadi satriya kuwi ora kur. Nang omah ngunder nunggani bojone iki aja. Prihatin rono-rono. Lah ingkang mangka wujud wahyu telu kemau mapane ana anggamu saweneh ana ing Sembadra saweneh ana ing Srikandi. Iki ingkang mangka kanggo nurunake wahyu ora gampang. Papane kudu pas. Tembunge kok nganggo pas barang iki apa? Kok kaya pinter-pinter wis menenga diajeng. Lajeng kula kados pundi ing sakmangke supados pinter nampi wahyu menika Rama. Nah, mula aku teko kene. Teko kene iki merga aku tresna karo kowe. Aja ngasih wahyu kemau tiba nang wong liya ngono lho. Rak ya eman-eman. Merga pancen pepintaning Jawata kuwi mung kowe sing iso. Ning ana ninge. Tibaning wahyu kuwi ana ing Sokalima. Nah kuwi. Mulane kuwi kowe kudu bisa ora bisa yen kepengin pinter oleh wahyu kowe kudu ana ing Sokalima. Menapa kedah mekaten? Ya kudu ngono kuwi pintaning Jawata e. Kula kiambakno ya ora dhewe. Nek kowe dhewe iki ora genep telu, jenenge Wahyu Tritunggal, telu dadi siji. Kowe rak cok dadi siji ta wong telu? Inggih. Diajeng sembut kula Kang Mas Janaka Srikandi. Wonten apa Kang Mas Janaka? Awake dhewe arep nampa kabejan. Nampa wahyu. Miturut pimanggih kula wahyu menika tumurun boten mandang wonten papan pundi. Ingkang baken pancen Jawata niku sampun paring nggih dipun paringaken. Mboten kok kedaten Sokalima mboten. Wis diajeng kowe manut Kang Mas Janaka. Mbok menawi wahyu menika saged tumurun wonten Madukara kemawon. Ora iso. Ora iso. Kabeh ngilmu sing tak nehke kowe apa ora tok rasake pigunane. Wis bolak-bali. Sakwatan iki wahyu sing paling apik lho Janaka. Nek ngasih kowe kok ora gelem, wah kapitunan kowe. Netra andhek salira tunggal candrane yang bagus. Esemya kang nganggendreh manis sing mawas leleng branta menawi mekaten dawuhipun Rama Penemban kula nderek Srikandi Sembadra. Kula Kang Mas Janaka, kula Kang Mas Janaka. Nah, ngono kuwi. Kowe kudu manut. Aku tak mlaku dhisik, tak nyiapke nggon ya. Awit kowe bakal ana Sokalima.
Asatama takone resik-resik. Dak ngisen-isenke aku wong tuwa ketekan murid sing paling ditresnani kok. Nggone jembrung. Ya. Aku tak dhisik ana Sukalima kowe engko do nyusula, aja kasih suwe-suwe nek pancen kepengin kanugrahan wahyu. Ngono Janaka? Inggih. Kula semanggaaken badhe tindak min namung nderekaken suk. Ya wis Janaka aku njaluk pamujimu tak mangkat sik. Wanodyayu ngambar rum sangku sumo ya tal mawur madu bronto Diajeng Sembadra karo Sri Kandi wonten paring dawuh Kang Mas Janaka wonten paring dawuh Pangeran kowe sakloron wis uning apa kang diaturake Rama Penemban lajeng napa siyos tindak wonten Sukalima Kang Mas Janaka ya mestine sida kula mboten melu mawon diajeng aja kaya mengkono ayo tata-tata rawuh wong wedok sing repot nek lelungan ndadak nganggo apa-apa ampun lali kerise Kang Mas Janaka yen lunga-lunga ya diajeng ku disiapke Kakang Mbok sangu salin apa ora ya mestine sang wis ta diajeng ayo tata-tata daya-daya tekaning Sukalima mundhak ora nampa kabejan monggo kula dherekaken ayo diajeng Sri Kandi
Kepapa keprangguling mungsuh kepapa keprangguling mungsuh bawat nyoba antar wah ngeget-get tinggon kulumaku ana satriya anjluk saka Jumantra ngaku sapa jenengmu iki ana ratu kon telusuk ana Garumbul Sajak Nyolowadi ngaku sapa jenengmu ngendi dangapamu ditakoni durung ngaku genti pitakon jamak lumrah takon genti pitakon sumurpa iki aku ratu saka Puluraja jenengku Dewa Kumara arep mlaku menyang endi arep mlaku menyang endi budhek kowe Lung iki sapa Lung Sinten Gus? Aku ketemu wong Wah Kang apa Gustimu kepethuk senopati kae Kang kowe rada aluan ding ngene kowe aluan pindah hati-hati lho Kang kok do glendang-glendeng apa ajrih kula ngaku satriya sapa jenengmu takon karo aku satriya penggondani Gatotkaca ya dasarnya tuh arep mlaku menyang endi Sajak Nyolowadi nelusup karo wah babu senajan to aku ora blereng nyawang wujudmu Blokasuta aku bakal tutwuri laku ning Rama Penemban pengangkae goleki sing jenenge Semar Badranaya lan Bathara Kresna apa kowe ngerti papane ana ngendi yen wis ketemu arep ngopo arep tak pateni mingis-mingis lir landheping Trisula swarga ginawe ayu wani ngucap rasani Semar kakekku lan
Siwa Bathara Kresna. Wah, glendang-glendeng. Yen kena tak pringkake becik Baliya. Pawuh. Apa sambung rapete karo Bathara Kresna lan Semar dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan. Semingkira sadurunge tak katutke dosane yen dadi pepalangku kelakon rawe-rawe rantas malang-malang putung yen kaya ngono dadi karepmu iso ketemu Siwa Bathara Kresna lan Semar Badrana yen gemblinding sirahe garbamu goleki dadakan senajan to kaya apa wujudmu ora bakal bareng rene ungalno dia dawak tebak rontok igamu gembol sirahmu wah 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 ojo tindani woi wah jebol dadamu wah tangki sok wah
Lun. Wah. Aku mungsuh Gatotkaca Rekasaka. Jelas Rekasa. Kang jelas Gatotkaca ki alap-alape Pandhawa kok di mungsuh. Wah. Pun nek gugu kula ampun diayoni. Wah aku durung kalah Gok senajan dereng kalah. Calone kalah ya Kang. Pokoke pira-pira ki nek gek ora apik kalah. Kok pira-pira? Maksude iki nek gek ora bejo awake pira-pira diudhokke iki. Wah lambemu lho. Pokoke tiba kalah ngono. Tak maju meneh. Oh ampun ampun. Ampun moja maju. Mesakake kula ndelok jenengan. Perang ki rekoso kesel. Tur angel. Pun pentinge panjenengan nika boten kepanggih Gatotkaca nderekke Rama Penemban. Nek iki mangke jenengan ketungkul Pancakara kalih Gatotkaca malah ora sida melu ya Kang. Kan mongko nek tekan kono ya nek njer apik kanane nek ora malah ya rasa melu ya Kang. Oh so awake dhewe kudu ndereke arep kaya ngapa awake dhewe kudu iso momong ratu sabrang. Ayah ora momong ya ora apa-apa. Kang wis ndel tanganku 100 lho. Wis ora domongke nangke. Aku iki yo urik kok anjir. Ngong jarene 200 mingkul diwolak-walik gambare. Togok belum becike piye? Prayoginipun nyimpang dalan. Apa kowe ngerti dalane ana ing? Ah nggih pun monggo nderek kula mawon. Mboten kok kula. Ora kok keminter ora ning teko manut sing penting nek dadi ketua ki ya ana apa-apa nang dalan bayari ya Kang. Wis aku manut kowe monggo kula dherekaken. Kata sang Gatotkaca sigra ngempar suta ya disedina mancat pundak ngasta jangga ora patut banget sone sing apik iki tumrap Pancakara durung tumetes keringet ngoncati payudan yo nanging yen tak rasakake iki mau ratu sajak Nyolowadi yo aku ora bakal lena kaprayetan bakal tak ulati saka Jumantra yen pancen kebukti ratu iki nggo gawe terdah ana negara Ngamraja klakon ratu bodhol sirahe
bang kacang bang kecipir joso melang ora dipikir Abjur sorot lintang kumedhep titi sonya madya latri lumrang gandaning puspita kananing kutyandira sang dwicara mbrengeng lir kumaraning madu branta Rikala semana Raden Gatotkaca kang wus tempuh Bandayuda senajan ta mengsahkan katon tinggal glanggang Colongplayu. Estine manah Raden Gatotkaca sigra ngambah Jumantara Angawati Angulati pindha kinjeng kang mider-mider kadhedhang. Dasar Raden Gatotkaca jering senopati trae ngandana tapa kang gentur tapane gedhe pangaribawani. Nggih nyaca klacukli permana sandi Raden Gatotkaca bisa nuwuhake pangaribawa guru-guru. Eka bumi
Dwi sawatri gunung catur samudra Panca taru Satpangonon sapta pandhita Hasta tawang lawa dewata saratu Candraning goro-goro tangising bumi kelawan langit tangising bumi lindu setira kaping 7 lemah mlegak bledug kang katon mangampak-ampak tangising langit lidah taun pating clara celarat taun pating kalawer gunung-gunung tarung padha gunung gumledhug swaraning kawah candra wimbo sanghyang anton tebu kopat kapit petite pindho penjalin tinggal tan kowo nyangga bumi Sanghyang Prastu presok kawontening Marcapada lho netesaken tirta panguripan ya tirta kamandanu ingkang cinutat wonten ing Marcapada dumawah dumeglur pindha Gundala Sastra Gundala gelap sasa sewu kaya gelap sewu muni bareng puraning sirping goro-goro wonten ing ngara ramba amung mijiling perpat Panakawan ingkang samiya gegojegan katon alon ariris
sing dahsyat.